Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki saken kali guys kok. Itu resepnya Sakut, Bos. Nasi goreng pakai telur. Ready ngono. Didakne iki, Min. Kudu saya engko tak enune. Wis ready iki Sakun. Lho ane bose. Kubis iki terakhir. Ya, garam, masako, kecap siap. Rene. Kon Arep mangan. Lho rene kon karep mangan tok iki wis. Jur iki ya. Sak 5 porsi. 5 porsi jere Sakun. Ajek darene jek wing. Jek iki jek. Ah dadal. Larane dibiukne. Ya iki larane iki kaya ning bakul sego goreng asli restoran. Iki anu sembarang iki. Iki sampe. Tak loro iki. Nah. Tak ya kena. Stok saya, Duk. Stok saya iki buduk gawe masako siap. Wis enak ya. Iki barang itu sedeng ora iki. Apane? Ya aku ki lho lebok kene sedeng ora. Lah ora sedeng apa? Omah gajah sedeng kok. Luwene. Kok. Terus mubang ya. Wis Pak Eset. Lha bos resep Sakun. Ki nganu resepe tanpa resep anu otak-atik sing penting gaduk ngono. Oh, begitu. Otak-atik sing penting gaduk. Ya. Sak Malaysia, Bro. Enak itu lagi. Tanpa anu supaya logo Oh, iya, itu. iya. Enak terakhir. Masak sego goreng. Wah. Kondang iki lho. Kodang. Ben Ayo ben buka restoran nih wis ready le ino. Koki Nomorjo. Yes. Fotomu mampu sengak ora sampai mampu batuk terus. Sego goreng yo, sore-sore mangan sego goreng iki. Mantap. Yes. Dan nggih. Sapar. Lawe Kentucky pin ya. Wis ready kita ini 3 toh. Ya iya. Ya kono karo jaluk Masa wis ana sing delok pin. Wah, Gonmu lah. bung Lah kok pin. vlog. Oh nge-vlog ta. Entol kok ben mlebu Lem. pada wakatane ora kuat kok. Penting sego gorengmu ya ampune wis Allah. Mambune piye? Mantap. Iya. Oh ya, Duk. Wes, cetak bumbu. Wis Kang. Sapro. Ini. Pun ya. Nah, hatinya. Wis ki diaduk rata. Tiga joget telu pi. Udah bos iki, tampak langsung kayak telur. Minye-minye. Gak menye-menye iki. Enak tenan. Wis ready. Dan rene sing gelem kok. Yo sapa sing gelem rene siap nasi gorenge goreng le Sakut. Sapa sing gelem rene langsung neng RT 31 gratis, Bos. Gaji wajan lho. Kawajan lho, iki sekarang wong telu tok. Gerbok. Seger ingo. Yo rasane yo. Iya, Dik. Ya aja ngubah anu. Mbak. Rasane kaya Kok ngrasakno sik, Duk, nggo sendok, Duk. Kokine, Duk. mending bukan ini. Wis kono ae, blek kono engko tak ya kono ae. Ya, wis Beler, sampe. leler loh. Ibu asli. Tukang ngecek bos. Kang cip, Duk. Aku kurang kuwi mak omong, Duk, kok. Juga kuwi wonge le Sakunnya adegane Jepang. Masak koki. Biasa kok. Koki anyar ki. Monggo nganu Mas Teh, Mbak Astria. Nah, Coba wae. sing gelem-gelem mah ready iki. Ambune kok ngono lho. Karo takut gue tambah teng luwe. Dan tasik, Bos. Sik orang piye? Tes Duk. Ayo cek-cek mau mendem orang ngono lho kan. Enggak lho. Saya ready, Duk.
Kurang piye? Kurang asin, kurang apa? Duk, Berasin. raseti. Lah ngono lho. Ya, sini nggak masalah. Royco, Royco. Reko. Ya, Royco. Ya, Reko, Bos. Bikinnya kayak gitu. Hop, Ini lagi ya. Di sini lagi. nek Duk, wijine Duk. Saya ada rada. Oke, nek ucine ra, Pak. Ya. Oh, Hop, wes. sing ngejoki jan. Ngecek biak, yuk, biak, yuk. Las. Wah, sih, biak, yuk, biak, yuk. Sembarang wis. Satria monggo. Monggo ki gorengane lek sakon, Mbah. Mbak Desi. Wes kabeh dundang. Rasa. Wah, sih. Tapi coba dulu lagi. Coba dulu lagi, Duk. Halo, nih. Mantap. Oke, siap. Oke, kareng-garing ini. Yo garing lo titik, Bos. Oke, Bos. Beli ya caca kedang rene kok. Jadi sapa sebelah wes. Yo titik ya aku. Yo, oleh mik, jupuk mik. Nek kertas minyak iki enek e. Hah? Kertas minyak e. Lah, kok pakai sini? Oh, makan gono piring siap. Dong. Tak rot go Ini mulai. sing goreng wis warek kan dibanding pin. Kene urung kok. Ya, ayo sing goreng. Mar goreng kok ngentai jam 7 kok, Mik. Iku apa to? Iki kopi. Wis gobias sih aku. Wes, Biasa. Bedok e mergane sore minggat ning kene. Kok ndak juga. Iku, Mik. Gak usah garing-garing. Iku Mik, gorenge. Gak enak loh. Bos, dilanjut lagi, Bos. Iki Bos ready, Bos. Wae makan nasi goreng buat lek sakon. Anu ala otak-atuk sing penting gathuk. Oke, iki lho, Bos. Otak-atuk sing penting gathuk. Aku siap ibu sak mene bijane. Gak pokoknya sambil nyemplung ya. Iya, nyemplung. Oke, Mas, kalau iso metene iki. Terus pedes nek pedese mungkin Lek dijak ngubang ning ndi karo Iwan? ora mubah. Maksudnya masak-masak ning ndi ngono lho. Gawe program dek isuke ngono kuwi pokoke masak-masak kok sistem kemah karo kong muji ngono. Dadine wong telu ngono. Peralatane didelokne ditekokne ngopo masak apa nasi goreng, apa masak apa ngono pokoke ngono kuwi. Oh, iya. Dadine ben lain daripada yang lain. Engko sepe ya wong telu kuwi aku ya ora sep pokoke ngene iki karo otak-atik sing penting matut to. Ya, oke. Sing penting mateng mlebu weteng ngene lho. Ya, ya lah. Sampai gua biasa lho teman-teman. Iya, iya. Kayak Pun tenanan ya. wong masak goreng sing penting iki wis wareg ya wis. Oke, rasane enak. Timono. Beda tekae beda karo. Sik to. Kok sabar. Wes enak kok peteng mlebu peteng. Piye Dok, rasane res. Masakane Mbak Sakon. Asoe. Jadul. Asoe, Bos. Wis ngene, Bos, iki masane sakun nasi goreng sore hari ini karo wong akeh nek kene kan wong papat. Kita harus apa? Itu harus sampai. Harus apa sih? Kamu jangan. Mantap asinnya. Masuk ya? Masuk. Masuk. Awake dhewe iki kalpet ora masuk. Kalau tengah dhewe teng lesi kan masuk ngono lho. Ya ora. Wah enak teng lesu mangane sego goreng. Inilah. Imbone karo ora bagian ora teko Ya, kalau lihat cewek liwat. Bang itu cewek liwat oleh kon kok. Diresapi lek sakun iki. Ya diresapi nasi gorenge. Iki lek sakun anjay. Ros. Imbone, Bro. Ros. Lu kayak embune, Bos.
Iya. Ngerobak. Enak pol. Pak, dia banget nasi goreng. Goblok wong ning lor. Ning lor Pak Wiji wong e. Engko nyani, engko nyani. Engko nyani wong e. Nyani. Enak. Pedesnya oke. Yuk, kapan-kapan digoreng belum? Kapan-kapan goreng ini belum nih? Oke. Enak. Mbah. Mulai jam piro? Mulai kok jam piro lek sakon keriwan? Cek so kapan? Oh, Tentu. lo belum tentu. Ya, sing ngene. Kapan-kapan kalau Gile. kon gorengnya nasgor aja kapan? Oke. Lima itu. Ya. Ini 12 vlog sore hari ini sudah tak jadi ini kayak resep lek sakun. Telurnya 13. Mantap. Bagus. Nasi sego goreng mawut. Ya, gue tidak tak bumbu-bumbu ya bu. Nasi mawut. Dilek-lek di pot-pot ya teman-teman. Terus tak beri gitu ke kena resep. Tonton video nanti seru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.